Jim setan pirang-pirang. Kawula karang kadempel tilik ana nek do kang slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paringke karo kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol Pak, aku ora hafal. Ya ora. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Anggere neng demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, nggih. Wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh. Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet adine Teguh. Slamet saka kersaning Gusti, slamet saka kersaning Gusti. Golek setan. Yo. Teguh yuwana aku Petro. Kaya setane rupamu. Matamu. Kakang niku ngoten. Yo. Waduh. Iki kok nggawa teken kok gathuk ro awak. Teguh yuwana slamet. Teguh yuwana slamet. Wedian iki kok iso nguthik-uthik cangkem ya. Teguh yuwana slamet. Dan tekan buri banang. Teguh yuwana slamet saka kersane Gusti. Teguh yuwana slamet saka kersane Gusti. Teguh yuwana slamet saka kersane Gusti. Mudhar we. Ayo. Darantasena. Kula pasrah katentremaning karang kadempel. Sinuwun Darawati mangundurke. Pun omong sing ngomong cangkemmu. Oh cangkemmu boleh ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti? Ayo wis. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek Sinuwun Darawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek belani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Panjen bocah siji iki mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngganggu karo kowe kuwi, Pak. Iya. Ya wis nek pancen Sinuwun Darawati karepe ala karo aku, mongko aku ra mbibiti ala. Wis to, percaya. Sapa sing tandurane apik, tukule ya bakal becik. Sapa sing tandurane ala, mesti bakale keweleh. Tenan, Pak. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kowe sik to. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae. Ning kowe. Iki grisene ya. Men ketemplokan kupu nang keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng bae, nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maksud lu
karepku perang ning aja nglarani nek iso nganggo budidaya igo pertikel piye carane mungsuhe kalah ning kalahe kalah wirang ora tatu ora lara oke mengko tak gawene Pak iya ngaten sampun cekap kula matur sampun Bapak Semar menawi lepat Diagung Pangaksami keparang medal Jawi mbibaraken para kawula ing sami yang gantung sibuk nah kowe iki nek gelem basa apik ya apik ning nek wis omonganmu sak karepmu dhewe iki kaya ora weruh tata krama tapi ini anu Pak tapi ini piye ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya Pak iya wis Bagong anggere kaya ngono wis ora iso dilekke tenan rumangsaku kok iya Petro dalem Pak Petro wonten dawuh kawula dibubarke ditata aja nganti ning kasempyok ing aradan nggih ngestokke dawuh langening kalanggawana gelar yat langening kalanggawana gelar pandahan muncar non lir kekonang surem sorotetan padang kadanging pun Kakang Yayi Werkudara barep kakangku apa kaya bingung penggaling pun Kakang bareng nyumurupi jroning pasewakan ora katon suwani kadangmu Yayi Panengah Dimas apa ana kabar pawarta babagan adimu Panengah ya kuwi si Arjuna menyang endi dene dina samengko ora katon sowan marang Praja Ngamarta ora usah dadak takon perkara Janaka sepisan aku ora ngerti menyang endi dununge Janaka angka loro mesine barep kakangku ora bakal pangling karo watakane adikku ya kuwi si Arjuna nggone lunga saka negara Ngamarta ora mung pisan iki nanging marambah makaping-kaping mula perkara jroning pasewakan iki ora katon suwane Janaka tumrapaku ora dadi sabab ingkang wigati apa ta darulane dene barep kakangku nimbali sowane adi-adimu kabeh mula gage paring pangandikan aku nedya midhangetake ngendikane barep kakangku Dimas Werkudara barep kakangku piye pawarta ing sumebar warata saindenging negara Ngamarta lamun dina iki Kakang Semar bakal duwe gawe apa lunganing Arjuna iki mau ana sambung rapete kelawan Kakang Badranaya nggone duwe gawe iki Yayi Werkudara niat langeneng kalangguan aglar pandan moncar
tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gekono dasare mangsa katiga dereng ngantos paripurna nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma medhar sabda kelawan ing ngraying Jodipati kedadak sowaning satra ing Randu Gombala Bambang Antasena karya cinyak kang samya mulat Kanja Bala Pandhawa mbya kumulung Mara remang usumya ngambreng kati karonaning kaswase dosang bondo astrat maja lengleng lalu mangulati Antasena gawe kaget wakmu ing Amarta sowan tanpa tinimbalan sing gedhe pangapurane Pakdi aku sowan tanpa tinimbalan wah caedan ning apa gawe kaget wong tuamu sowan negara Ngamarta sepisan ngaturke bekti ngaran Pakdi karo kyaine Jodipati iya tak tampa angka loro sowanku ora saka Ngrandu Gumbala Pakdi nanging aku budal saka Karangkadempel midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe monggo bareng aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja sowan ning Karangkadempel kakekne Semar prasaja yen to bakal mbangun kayangan nanging dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu kakekne Semar bangun kayangan ming kepengin bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan wis ora bakal tak jlentrehke wose gegayaning kakekne Semar mau luhur lan becik nanging dumadakan babak anglayoni jujulan usuli ora kanyono-nyono rawing Siwa Ndarawati didherekake Paman Madukara ingkang ora trima nggone kakekne Semar bakal bangun kayangan jebul tinemune Siwa Ndarawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya njugarake gegayaning kakekne Semar monggo sejatine kakekne Semar ora bakal garbiniat ngembari marang Kayiwangan ya mung kepengin bangun negara Ngamarta uripe para kawula embane kaya urip ana ing Kayiwangan nganti geger Siwa Ndarawati sajake wis ora melu kalawan kabejaning kakekne Semar klebu Paman Janaka sajake kok malah bangun miturut karo dawuh pengendikaning Siwa Ndarawati Paman Janaka ora melu karo kabejaning kakekne Semar geris momong lawan Paman Janaka lan sak kulawargane dina samengko Karangkadempel geger aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pakde Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning Karangkadempel supaya mundi pustaka Jambus Klimasada dadi sarana tentreming Karangkadempel Pakde Jlamprong wong edan ora ngerti labuhane karo Semar karo Dipol nganti wani bakal jugarake karo Pani Semar Badranaya barep ana apa Yai rasa dadak kakean gunung sing tanpa guna ayo tak gendong budal ning Karangkadempel
Koten prayitna semuri resika balik titiyane gandayane tresanya purnama sasi matur nuwun nggih Den Darantasena ya kek tiba padha-padha sinuwun ngamarta Gagang Semar pancen kepara nyata Darawarku Dara ya Dipol aku sing tekan kene ature anakku Antasena apa pancen kepara nyata kula niku ora tau gawe-gawe mbok menawa sinuwun Darawati mung kaprawasa rasa pekewuh kalih Manikmaya kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe merga sinuwun Darawati niku titis Wisnu niku anake guru wekasan sinuwun Darawati nilar dhateng raos pangraosipun angenipun sampun sambet memitran kalih Semar pinten-pinten taun laminipun malah piyambakipun ingkang wantun lan mentala badhe njugaraken niat kula oleh kula bakal mbangun kayangan sabanjure keparenging Kyai Nayantaka kula nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada Asma bang mangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ringkanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca pusaka ni ajeng kula gawa mangsa Baranga Kyai Semar Darantasena piye kek kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan dor gejegan niku mang pisah lha arep misah piye kae Kang Slupan balaning Betari Durga sampeyan mang nyikep Ndara Gatotkaca Petruk nyikepa Ndara Setyaki awak ora penake Mbak gelem ora gelem tak sepatani dadi pungkrung medhi pangan ika lho Semar kok tepung ika barang ki ya wis derek ayo Gong yo aku jane arep ngaso dikon nyambut gawe kae ora do diungkuli pustaka Jamus Lima Sada ndak ora rampung perkarane yo Gong yo sabar Kang sabar oh iya iya Gong ngewangi Gong terus ya tanganane ndak ora rampung terus ngono waduh guys digajol kita caku kalah kok iki tak digangsu iki warane Gong matane sapa matamu aku ngapain sing tok gajol ndasku ketoke mbok ndasmu
pancen edian ana. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Sabar, Doro. Jiwa Semar aku kena ngopo? Kakang Semar aku kena ngopo? Sampean dora ngerti. Sampean dora eling. Nah, mboten kaya ngoten. Gong tak antil samu lho kowe. Metu ora, Tru? Ora, ameng dinyonyokke kok metu. Tak ora ndane metu. Ndara Antasena. Sampeyan kudu iso gawe lunga wujuding jim setan ya. Ndara Sencaki, Ndara Garukaca mangaso, ampun ngalamun niki akeh para jim setan pripayangan. Kowe dadi kawula Karang Kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene. Nggih. Jim setan pripirang-pirang. Kawula Karang Kadempel tilik ana nek do Kang Slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paringke kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol Pak, aku ora hafal. Ya ora. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Anggere ning demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, nggih. Wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh. Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet adine Teguh. Slamet saka kersaning Gusti, slamet saka kersaning Gusti. Golek setan. Yo. Teguh yono aku Petro. Kaya setane rupamu. Matamu. Kakang ning ngoten. Yo. Putus. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Modar. Bapak iki pancen wong ampuh tenan. Ming kata-kata kaya ngono kok iso ngusir setan lho. Ayo. Aku kudu entuk iki, Tru. Ha iya. Nggo nyoba kok. Teguh yono hoya. Yono minggat diusir Prasti. Teguh yono slamet saka kersaning Teguh. Teguh yuwana slamet nang ngene yuwana. Waduh. Truk, salah ya Truk. Petuk kene. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Putar.
Waduh. Iki kok nggawa teken kok gathuk ro awak. Teko yono selamat. Teko yono selamat. Wedian iki kok iso nguthik-uthik cangkem ya. Teko yono selamat. Dan tekan buri barang Teko yono selamat sekausane Gusti. Teko yono selamat sekausane Gusti. Teko yono selamat sekausane Gusti. Mudhar we. Kram ora kowe. Mate kowe. Wis, kram kowe. Gong, singkirke gong. Siap. Wait. Teko yono selamat saka kersane iki. Setan. Nugu karepe dhewe malah Teko yono selamat sosaning Gusti. Teko yono tatak tangguh-tanggon. Iman kudu kuat. Ora kena koreh rongeh merga saka demit sing bakal tumindak ing ora prayoga. Teko yono selamat saka kersane Gusti. Teko kok nang kono kowe, Go. Kowe wae, Gong. Ora kuat. Yo ngene dadi dolanan. Ono kawane doedan. Ande ding dong ding dong ding hae. Babu ding dong ding. Terus sirak kita. Tampil dasmu lho, Gong. Iki dipendem. Wah, dipendem iku kudu wuda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Apa? Copot iki, copot. Kandhane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Teko yono selamat sekausane Gusti. Teko yono selamat sekausane Gusti. Teko yono selamat sekausane Gusti. Wong kuwi aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo Kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya. Aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuk Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem, embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan, ngono ki apa kleru? Oh, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok. Anggrene perkara kok gawe bab sing gegeran. Anggere ana tembung sithik tok gawe perkara.
Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadhi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru Binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Betari Durga jak bali. Inggih, ngestaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sermu piye? Aku isih bareng karo ayah. Inggih, Kang. Inggih piye kaya ora kena. Sapenake dhewe. Kurang ajar kowe ya. Lha wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Aneh-aneh. Nggih kula nyuwun mawon. Ayo bali. Bali inggih ngestaken dawuh. Ora bali titanono wae. Betari Durga jak mulih ngestaken dawuh Kakang. Durga kula maring dawuh. Liya dina tak goleke pangan baju barat nanging sagedakan iki para baju barat kantinen bali marang Dandang Mangure ngestaken dawuh iwang kula. Satriya gagah ora tepung karo kowe, urung tepung karo kowe. Cetha lekmu dadi buta durung suwe. Lho. Durung suwe piye satriya kondang? Saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungsa padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara. Lekmu dadi buta mung lelamisan. Durung suwe buta, durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, gaglak limpamu ndi Semar? Yo tampanono. Waduh. Lho. Diantem nggon pupu tak tendang sambatmu ngarwara. Cetha yen kowe dudu ratu buta, nanging kowe sawijining ratu ingkang wicaksana. Ora nggunakake peperangan, ketok banget nggonmu ora iso perang. Wah, kebahagiaan. Werkudara, yo. Pun Kakang ora usah nganggo pawadan sing aneh-aneh. Bathara Guru wis bali ning kayangan. Wis ngakoni nggone Kakang Semar bakal bangun kayangan. Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal nyendikani dawuhing Bathara Guru sing wis nglenggono karo klumputane. Ngono to, Yayi? Yo. Pun Kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku. Ayo, amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, mbok culke ora.
Amuk Werkudara. Wah, macan ngeyel. Wah! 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 Kakang Mas. Munia. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapenae dhewe ngerti watake kakangmu. Kowe iki dimong karo Semar ditutke rono rene. Malah bakal dadi palange Semar nggone bangun kayangan. Kowe dhewe utek apa ora? Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir Kena ngopo menggo isen-isen ndas? Ngaku. Wah. Bunto kakangmu Werkudara, anak-anak kabeh wis sarujuk lawan Semar gune bangun kayangan. Yen kowe dadi palang banting nang kene. Kakang Semar, aku nyuwun pangapura Kakang. Mboten napa-napa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampeyan, mestine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Merga ora kepenak. Iya. Nanging yen to Iwang Pikulun Manikmaya wis nampa dawuhing Kakang Semar sarta wis kelenggono lan iso nampa wong kang digayaning Kakang Semar, mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayaning Kakang Nayantaka. Mboten napa-napa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku kanggo sandung kesrimpet. Kadhangkala sok kesrimpet karo trumpahe dhewe. Mongko niku dienggo saben dina, ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet merga perkara sanak kadang mitra kawruh niku wis lumrah. Waton gedhe pangapurane niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Ngen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbuh kaliyan ingkang dipun leksanani dening Kekagungan Kajat dalu punika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dhateng panembah sejati manut dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kakang Semar mengkono. Mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa, tansah nampi kanugrahaning Wang Mahanasa. Ingkang nandhang raga panjenenganipun bapa Tresna Reja ugi pinaringana saras pinaringana waluya nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Mugi-mugi sapengker kula papan mriki tambah ayem, tambah tentrem, tambah reja, tambah ngrembaka ndara.